Roro Jonggrang Serampat bangun desa Wadung Gondang bangun desa riyin bangun desa riyin ayo ayo tulur bangun desa supaya makmur supaya makmur nyambut gawe sing penting hasil gunane ojo males munda abas kegiatan sing penting hasil gunane supaya makmur ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane aja males munda abas ya kiat mah yen pengin urip kan mulya ayo tulur bangun desa supaya makmur nyambut gawe sing penting hasil gunane ojo males munda abas kegiatan sing penting hasil gunane Sunday.